ki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lair karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to ngene. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lair. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lair, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng laire iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ming celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpate mbok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk bono picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen brana picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem atine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama kuwi bondo donya. Ya ngono wae. Sabar kok, sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita aku idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 apa wis sinten Sumerep Silit Sapi lagi kok ya. Pak Toton dasmu lho kok. Kowe ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula kelang-keling. Aja kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo brana picis nang kene salah nggon kowe. Nek kan kene arep pamer brana picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa karo mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Kula ngomong ndherek. Nek wong nyadong timbalan ki nganglungake jangga, nilingake Karna. Kata-katane aja padha, Tru. Wong ki nek iso ki duwe ide dhewe-dhewe. Kowe nganglungke jangga nilingake Karna, aku nglumaken asta nyuwun peparing dhateng sampun Bapak. Mugi pareng ambabaran ingkang sejati ingkang putra pun Bagong. Nedya sakbiyantu dhateng putripun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingkang ginebeng wonten tenenging penggalih sinengker wonten ing penggalih paduka Bapak kepareng ambabaran ingkang sejati sengking Purwa Madya lan Wasana kula nedya anelingaken Karna anglumahaken asta Barataya ngemis meneh. Mugi parenga Bapak paring dawuh Bapak. Anjra ingkang kosike ora ngawur. Sing suluk men dalange wae. Monggo Bapak kula aturi paring pangandikan. Nek ngrungokke tembunge Bagong ki nek wong ora kulina mesti gampang nesu, gampang emosi. Nek gandeng Bapak ki wis kulina tembungmu mau malah nglipur atine Bapak. Kene-kene rada maju. Aku tak kandha karo anak-anakku katelune pisan. Lolo Gareng Petruk apa dene kowe Bagong? Nek kowe tak kandhani
Aja do kaget ya tole. Nek tok anggap sepele pancen sepele. Ning tumrap wong tuwa kaya aku olah rasa kuwi kudu didhisikake. Tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten? Tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten? Wong tuwa kaya aku ki dikulinake ngonceki marang Sasmita, mbuh. Sasmita metu dalan sing kepiye? Ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sakbaene, mbuh ingkang magepokan kelawan donya, ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe, lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau. Mesti tak pikir. Lah, ingkang arep tak kandhakake iki olah Sasmita, ya kuwi Sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumpenan. Walah. Nglumpuke masyarakat semenake kok mung rembug impen to, Pak. Impen menika rak kembangipun tiyang tilem, utawi tiyang nindra, utawi tiyang sare. Tiyang menika menawi boten ngimpi menika malah justru le turu niku anger. Ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula. Lek kula urip ning alam padang dadak sowan kersaning Bapak. Ming perkara ngrembug babakan pasumpenan. Ning tumrap kula ya wigati lho Pak, Bapak nyumpen napa kok semune Bapak li menggalih sanget-sanget. Gong, Bapak ki ming ngrembug impen. Ngembak apa ya, Pak? Engko tak tilene ning 1001 malam. Ngandel ora kowe. Apa-apa kok dijleki nggon buku terus dituku. Dengkulmu mlocot kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara. Aku ora tau tuku lho, Tru. Aku ki mung titip. Padha wae titip karo tuku ki yo. Senengane kok kowe iki dilarang tok kaya ngono kuwi. Mula kowe iki keluargamu murat-marit, duitmu ora tok keke bojomu entuk penting kile jon kaya ngono kuwi. Kok sikik aja doting celebung. Nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu, impen kuwi ora tau mbok gagas, ora apa-apa. Mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa, olah Sasmita kuwi mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki piranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang ndak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki, iki mengko arepe ana apa, iki mengko kedadiane kepiye kuwi tak gathuk-gathukke. Mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa, ning nek bener mbok menawa lagi kebeneran. Oh nggih. Nah terus kula tak nyuwun prisa Bapak niku ngimpi napa? Impenku iki klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun. Gareng tuwa dhewe ora tau sinau. Sing jeneng impen ki titiyani gandayane puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Kuwi saben wong wis padha ngerti. Impen titiyani utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12 bengi. Kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto. Upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso kelakon nganti kegawa ketonto jroning turu. Kuwi jenenge impen titiyani. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyani ketonto gong. Wah. Mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Merga aku seneng redeke ra kelakon itu dadi kegawa ngimpi. Ayo kuwi. Kuwi jenenge Titiyani ya, Pak? Titiyani. Pepinginan sing ora kelakon iki biasane sok kegawa. Ngono? Heeh tenan ya, tau siji digrujuk banyu loro ditapuh sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo dindan jenenge Orisa. Saiki wis ora meteng Netra. Ana wong e. Ya wis ben. Kuwi Titiyani. Lah Gandayane iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese
Wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekaning jam 2 kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ayo dikedhok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah, impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng ngolah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen akeh sing ngandhake nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe ketekan wong akeh kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho, kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung dhuwit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha ta? Ayo ngaku wae. Mula saiki ngrumpokke anak-anake cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak cokot. Iki mesti ngayal kowe iki ora. Karo bapak kok mentolo-men muni ngono lho kowe. Mimpi apa ya, Pak? Aku ki ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuan widodari. Kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak ki nuwun sewu. Ya suwane wis semono. Kayak widodari ki ayu-ayu kok. Mongko widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayewangan banjur ditandur eneng pelataran Karang Kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang iki ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubiar padhang ana ing Karang Kadempel. Nganti dadi hujating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra kang padha tekan Karang Kadempel klebu daramu Pandhawa ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan Karang Kadempel. Dole mongko miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek, iki dudu sasmita sing ora prayoga, ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, lah geleleng. Wahyu bakal tumedhak mrene kok. Wah, jan lan apa wedok? Lho kok sih. Ngawur banget kowe kok. Wahyu ki lan apa wedok aku takon. Wahyu ki kanugrahan. Wahyu bojone Nugroho. Udu. Wahyu kanugrahan ki tegese kae lho wis tau urung crita Wahyu Cakraningrat. Urung aku. Oh. Sing ngerteni Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan. Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulne Bu Marsida kae to. Udu kuwi. Terus Wahyu Makutarama. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi ageman ning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning kudu Wahyu blangkon. Wahyu Makutarama hasta brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to pakritane. Ya Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya ming kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani saking para raja Nerpati ingkang tak derekake. Ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak?
syarat sing kudu tak lakoni. Aku kudu nglumpukke pusaka 3 cacahe. Mongko pusaka mau ora pusaka baen-baen. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ana ing Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka 3 mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan Ponokawan. Sidemadaning pendhaping Padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhangetaken pandyanipun Lurah Semar Badranaya tinampi sangganing para warga sapadukuhan Karang Kadempel ndadosaken tintrim madyaning Padukuhan Karang Kadempel tambuh ingkang den penggalih sangganing para kawula wonten ingkang ametang-metang pangandikaning Lurah Semar Badranaya wonten ingkang nggadahi pengajap mugi gegayanipun Lurah Semar kasembadan ndadosaken tintrim madyaning Padukuhan Karang Kadempel nalika semanten Lurah Semar Badranaya kemawon datang mubah datang musik kasaru geger Jawi apa to kang dadi darunane ora ana kawula ingkang merengkang saking pranataning Padukuhan Kejawi namung rawuhipun lancur Pandhawa nenggih putra para Pandhawa Satring Drepsilageni Bambang Wisanggeni Sumawana Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Abimanyu miwah Raden Anantaraja Demaraja tanpa larapana kaya kaget kang samya mulat blegegek kugek sadulita mel kok gawe marem wiwit aku momong wong tuane nganti tekan peputra mongko wis gagah lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene Nalagareng. Iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya, Truk. Arep mingsak nyawang kowe. Awak dhewe ya ngerti lair Ndara Wisanggeni biyen piye. Awak dhewe yo ngerti laire Ndara Antasena biyen-biyen laire Ndara Garkaca piye Ndara Abimanyu piye laire Ndara Antarja piye saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya Truk. Heeh. Aku kelingan jaman laire Ndara Gatotkaca biyen ya bayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka dijer awake balunge copoti kabeh ganti wesi kabeh. Nek ngono kae robot ya Truk. Ayo iya mula nek nesu awake kaya tembaga awake kaya tembaga awake dadi balung kabeh dadi wesi kabeh balung apa wesi Truk dadi wesi kabeh marang yo omong kleru ora ya entuk wae aku kelingan laire Ndara Antasena biyen lho kowe ngerti to Gong ngerti sesar kuwi mula ora wonge gleleng to kalung usus. Heeh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara biyen Ndara Antasena iki laire ning ndi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi iki mung gawane ngarang kok. Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Yen ning lakone ora kon ndur lair sak. Kowe ran jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesti ana sing nyetel HP ya Truk. Ha iya. Ya wis ben ngarang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, kae seru banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara wilujeng rawuhipun Kakek Semar slamet tekaku, bektiku katur ya Kek. Kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den. Ya Kakek Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya Kek. Wilujeng. Kula tampi Ndara Garkaca wilujeng. Ya Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur. Nggih, kula tampi. Ndara Antarja ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar, nggih kula tampi. Ndara Abimanyu, iya. Siwa Nayantaka slamet tekaku aku ngaturke bekti. Siwa, nggih kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula Den, iya Nalagareng tak tampa pangestuku tampanono. Ndara Antasena bekti kula katur, ya Nalagareng tak tampa pangestuku tampanono. Ndara Garkaca, Ndara Antarja,
bekti kula katur, ya nala garing tak tampa, ya nala garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula, Petruk tak tampa, Petruk tak tampa. Ndara Karkoca, Ndara Tarja bekti kula, ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ya gong gentenan. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Karkoca, Ndara Tarja, Ndara Abimanyu ngaturaken bekti kula kunjuk. Kok dirotone ngentekake wektu. Meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya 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 Bagong pangestuku tampanana. Ngandel ora ming pangestu ta. Ora ana sing kacret sithik-sithik. Bagong sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangetan ora. Nun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren. Rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur pendhawa menika keparengipun Kakek Semar. Bloko Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadang kuwi aku. Sampean iya. Lah sebabe Kakang Antasena nalika semana tak kanthi saka ngrandu Gumbala, Kakang Garwaca tak jujul ning Pringgondani. Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom. Panggriyen. Sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani. Mitra sasmita ingkang tak tampa kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku hitungen to, semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare bener karo apa sing tak gagas, bener karo apa sing tak karepake. Nggih, kula nampa. Matur banget panutan pepindhan ya, Kek, sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae, Kek? 1 Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 3 inggih menika pusaka aran Kyai Nenggala. Monggo niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku meng semaguh tanpa bukti, kakehan gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani banting raga meres kinget. Mengkono Kek, nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal gayuh pusaka 3 tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane. Wekasan ana tetembungan kokehan gluduk kurang udan. Tom kosong. Allah. Apa kok tom kosong? Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Tru. Ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan uga nek ora ana nyatane. Kene iki kok tak nganake kene os. Mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Kek. Aku karo Kakang Antasena yang bakal budal marang Goreng Ndorowati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Nek ingkang wong mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning Negara Ndorowati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngoten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik.
Aku ingkang sagu ning Ndorowati. Lah terus aku ingkang sagu marang negara Ngamarta. Yun Kampil Wodarma Kusuma. Supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adhiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata nenggala. Ndara wis sanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku tok arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong bantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Oh masuk angin ki ra iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengin kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar. Dasmu kuwi. Kowe nyengoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora Gong. Ane kuwi apa kowe pangling karo aku? Mboten. Lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku ora kudu gagap-gagap to Premban. Loh, ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Premban. Slamet tek aku Semar, niring sambikala praptaku. Salam takku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Premban bekti kula kunjuk. Nala Garena tampa pangestuku Tambanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Premban. Oh, Petro Kantong Bolong Matampa pangestuku Tambanana. Lho nggih. Sanget anggen kamu dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tambanana ya, Bagong. Lho nggih. Sangat anggen kami dadosaken jimat. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pangestuku Tambanana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tambanana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku Tambanana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya Antarja. Pangestuku Tambanana ya Naga Baginda. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Tambanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak Tambanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Kating-katingmu iki. Kating-katingmu iki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Awaturake basaku kok suara gede masuk kamu kok. Coba balik ana Kong. Wah, wedan. Kok iso gede, Kong? Mbok iki yaene gede dhewe, Truk. Mbok ora tak apa-apake lho. Ha iya. Kok iso gede dhewe aku iki gumun ya. Heeh. Nuwun sewu Penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mrataku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggaliku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh, yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora
dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang mung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang mung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang keberbegen marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawanane Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula pratane Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para Sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketamong teleng kodheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar prataku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubrah-mubruh, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak rawase bakal pinaringan pangkat nujum paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Monggo saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Nek kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi mangun pendopo? Tur ing atase kowe iki adine para Pandhawa lah kok iki ra lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan negara Ngastina, apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe bangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene to peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakal kelakon. Mula kan saka kuwi Semar ayo to. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujang kaning negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngruda peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak ruda paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik. Katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Tru.
Oh, mergo nek kebelet meng kari plotrok. Dengkulmu mlocot to lah. Saya terus menang saya tak mangsuli Durna. Oh iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar yang anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru, guruning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nang kene iki dhek iki daya, kudune ngormati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ah, ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri Brono Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe Brono Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem, anyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Neng barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntuk-muntuk ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brono Picis? Oh, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brono Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lair karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti ta mana. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lair. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lair, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lair iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingmu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpate mbok njukuki dhitku, anane mung suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane mung numpuk derajat pangkat, numpuk Brono Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brono Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama iki bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak
asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan e. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa wis sinten sumerep silet sampe lagi kok ya. Pak Toton dasmu lho kok. Kowe ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula kelang-keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Kalau areng mengimbangkan iki karo Brono Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kan kene karo pamer Brono Picis boyong karo Semar, anake Ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kok wani karo Begawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa karo mangsa aku ki wani. Kowe tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lek ku crita, atuna aku. Apik kuwi gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Kok sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa? Ha keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Lah gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katiten. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis sijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa tetet gong tampil dasmu lho. Cangkem elek ora. Lho mbok yo sing apik ngono. Kuwi ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Kaya ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, tutut ya. Lakon matan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira delok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mer. Ora, cah goblok ora. Jagung bakarane iki awak kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Iki ngapa iki dateng pendeli iki? Oh, setan ya ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Do ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Nek ketok aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, Mbok. Ora caturan.
Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Wah, krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe ora sampe melu kura wong tak tandangane. Ndara Gatot pancen jos. Bagong ora sampe melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mempaitan bokong lho? Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mempaitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mau Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kulawa 100 ki rasa dadang nganggo Kakang Graca, rasa dadang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbok. Kok mbok apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anak ibu bapak kudu tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora kurang ajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing berani koclok Antasena. Tendyangi raine lah. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngarep. Bagong iki satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok tak basani. Jaluk Semar Badralaya, bapakmu kene. Tendangane ora. Pendhita macam apa kowe? Pendhita marmeksa karo Semar Badralaya. Ora usah nyumbahi karo wong tuaku. Satama Kedugong glindhingke sirahmu. Piye? Satama Kedugong glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangko tayone legane atiku. Omeng tanganmu. Ayo, ya. Jan. Ora edan iki serius iki. Modar kowe, modar apa? Ya, leno pangedhamu cacake Kalanjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dijumpuke. Tiban tumbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledos wetengku bumi langit tangkep. Ayo ungalno dadamu nya. Wedan mletik metu genine kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapa nang ngene reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Hati-hati ndak kena pegaman, nganti kowe kena pegaman tak nyemelangi kok. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan nek ora. Asale canggel eleng kok ya. Terus bareng nanti nek nganti ana apa-apa dipenake mah. Dia iki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati. Kok glelek kowe, Pak? Tumbak ditutuke cengel kok tang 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 tang. Cah ampo. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela apa? Golekke. Kang, Kang. Wedian. Kang. Ora usah wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Tak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok, wah bocah kok glelenge ra jamak-jamak. Ono apa lho kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora usah gumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean
Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Piye? Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngambet-ambekan. Wis melek. Sampeyan nang ngendi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mabura. Carane? Sikile gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Gleleng saya. Nek ora dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya lek mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ha iya ta, uga Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara Garukaca nek wis rampung masalahe ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi ora kok men tekan semuk semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kaburatore jeblok. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, terus mbok ya wis. Ha iya. Angger bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe wis sing diutus sapa ra ndara-ndara ki sampeyan gak sawiko dhewe terus. Koden prayitna semuriris eka bali ditiyane gandayane trisanya purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padhang kahanan karang kadempel Ndara Antasena kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adikku Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu aja kuwatir, Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya.
manggilas tunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang ngabdipun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Srikina ning Pasewakan ya jagat mangsu karo wayah bener jagat gawe kaget iki kaya ora pangling soane Atmat Jakunder Sila Geni Wisanggeni padha kanthi raja sapratamu kulup tansah pinanganing ngawidadan niring sambi kalawa prataku ana ing Dwarawati. Kemarin aku ngaturake sembah, sumenging pangabektiku kunjuk ngersaning Prabu Ndwaraka. Ya kulup ndak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu Ndwarawati Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Anak lanang Antasena padha raja sapratamu nggih. Pangestune Pakdi wilujeng sowanku Pakdi. Aku ngaturake sembah kunjuk ya Pakdi. Ya kula Antasena ndak tampa. Pangestune wong tuwa Tampanana ndak gegem dadekake jimat. Anggir Wisanggeni. Katuran karaharjanawipun nggih. Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman. Kula tampi dawa sami-sami. Anggir Antasena. Wilujeng rawuhipun Mak Cilik garba ruci slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur ya Mak Cilik. Kula tampi dawa sami-sami. Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah. Siwa mati Udawa iya. Kaya sura-sura kepenak praptaku wa. Pakdi Pati Udawa iya. Kaya ora kepenak sowanku ning negara Ndwarawati Pakdi Wisanggeni. Siwa Ndwarawati ana dawuh semengko pengawak Bodrandamar sasi gita namung wigati. Sengkan-sengkan sowanmu ing datan pepoyan ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu Ndwarawati. Setemene ngene wae. Sowanku saning Prabu Ndwarawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya. Ing nalika semana aku budal saka Indra Sula Geni, sowan marang ngersaning Kakek Semar. Apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar? Sabab aku mituruti pralampitaning dewa lumantar pasumpenan ing wis dak tampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbok bener mbok luput, mbok cocok mbok ora. Yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta, munggah ing para putra munggah meneh para pupunden Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Ndwarawati. Ora ana pambiyantuning wakmu Ndwarawati tegese piye nggih? Merga sastra ning ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gone Bayu Wahyu mapan ning Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3, 1 Pustaka Jamus Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 4 Pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ning negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago lawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Ndwarawati. Mula
Sowan kowe iki wale-wale apa? Tanon lho kejaba mung mbok menawa ana murunging penggaling Prabu Ndarawati dina samengko Sekar Wijayakusuma bakal ndak suwun ndak boyo marang Karang Kadempel wa Ndarawati. Jagat wasane ku Bathara Wayah loro jagat. Wis anggeni. Aku ngrumangsani Tanata Ndarawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar. Tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya. Nanging mbok yo aja banget-banget nggone ngasurake marang derajate Nata Ndarawati. Ing atase pusaka ing winastan Sekar Wijayakusuma kuwi pusaka kadewatan. Ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba mung Nata Ndarawati lah kok dadi Kakang Semar. Mong kepengin gayuh kanugrahan wae lah kok dadak nganggo saratsana wujuding Sekar Wijayakusuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya to yen pancen mongko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang keduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang. Nggone Purwa bakal maringake Sekar Wijayakusuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndarawati. Mula sing gedhe pangapura ya wis anggeni. Yen sira sowan ana ing negara didamel geger negari Ndarawati krana Kanjeng Prabu mboten maringaken Sekar Wijayakusuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndarawati. Metu njaba le tak jajale kaya apa kekuatan malih jeneng. Ayo wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagel kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa tanpa digelar lan digulung Udawa lah kok dadi kaya ngono lho pate kok nganggo tata krama lho untune malah gathuk barang pate kok untune kerok Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane. Ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatang para kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan. Aku ing bakal misah ing padha gejegan kula semanggaken. Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garbaruci. Keparanggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungking aloko Gir kula menika tiyang sepuh mesinipun kula boten badhe ngladosi dhateng Jengandika Anggir Antasena Lek wis ora sandadakaken gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan majlis iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijayakusuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake majlis Garbaruci, Siwa Ndarawati kudu maringake Sekar Wijayakusuma. Nggih. Kula menika nate boten kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon. Nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon apa meneh namung majanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu ayo dijajal Lek nang kene kowe apa aku sing kalah jroning boto itu monggo kula ladosi ning aku njaluk ngapura nek aku neranyak karo Mak Dik Garbaruci.
Jaimore. Gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik menguleng-ulengan gelut ya jotosan ayo padha-padha ampuhe ngene iki kok Dik Mas Sestyaki tak jotos ya ora apa-apa aku dijotos Mas Sestyaki ya mengko dicokot semut kula dipun jotos Anggira Antasena namung kadosipun cocok idung aku dijotos Mas Sestyaki kaya ming didumuk kula dipun jotos Anggira Antasena kaya dipijeti prawan aku dijotos Mas Sestyaki ya dipijeti rondo lho iki kok tekan wong wedok-wedok iki ngopo to ampuh kabeh wis ampuh kabeh Setyaki ya didaya Antasena ya ampuh ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Jayakusuma Antasena piye upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati kang mangkono ora bakal prayoga dadiane heeh nek nganti mengko bapakmu krungu malah ora karo-karuan to mesine ngono Sekar Jayakusuma manono tenane Pak iya tenan gawanan ning Karang Kadempel ning aku bakal marep ning Karang Kadempel Werkudara iya ora pangling iki kaya dene Atmajaku Gatotkaca apa dene Atmajaning Dimas Arjuna anakku lanang Angka Wijaya Koko Prabu kasinggihan mekaten mbok menawi wonten wigatos dene putra-putra Paduka pareng sowan wonten negari Ngamarta Abimanyu wonten timbaling Adawuwa Gatotkaca wonten timbalan Prabu Maradhyaki matur nggih yen to pancen darbe karep sarta sedya matur marang wakmu Darma Kusuma ing Ngamarta wale-wale menapa Prabu sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya inggih Siwa Nayantaka ing wigatos Siwa Semaranggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nang kedah wonten syarat serananipun mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijayakusuma pustaka Jamus Miang Jimat Limasada sartanipun Kyai Nenggala mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Limasada mugi kepareng sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma mangkah anggra sesumbar lindha pamikon sing kumaludhok guntur ketop lumembak penyugang kumambang
Sang Wisnu Bathara kang anjok sangking wiyadi Abimanyu ora kok jeneng wakmu ing Amarta bakal awa maringake pustaka jamus nyang jimat Klimasada nanging teko Andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayuh kanugrahan syarat seranane kudu pustaka jamus Klimasada prapteng Karang Kadempel. Apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye. Teka sira kulup Atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Amarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya. Kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Amarta bisa kumandhel kapercayane marang sira kulup sakarone. Mo sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka jamus nyang jimat Klimasada nggir Tanjung Anom. Kata Dyang Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggil teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca nuwun pamunten sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedah pikantuk damel mila samangke Gandeng Paduka Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka jamus nyang jimat Klimasada kula nyuwun pamunten tinimbang samangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa sampun dados kesaganipun paripaksa nadyan kula dados ndeking pangamun-amun bebasan putung kabandemna remuk kasawurna kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta mrawi Paduka Prabu mboten kepareng maringaken wujuding pustaka jamus nyang jimat Klimasada. Wah Kresna inggih Kakang Prabu kula ingkang raying Ndarawati. Sirmu piye karepmu piye? Ayo kene. Antarsaka maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungso latatanan. Lah kok dadi wani barang nyilih pusaka Kyai Nenggala. Monggo dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala iki mapan ana ing sanjabaning daging sanjeroning kulit. Kowe ora iso digawa dening sapa wae. Sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugara. Kuwi wae ora setengah titah iso mboyo pusakane ingsun. Lah kok dadi disilih karo Semar. Memek mripate Semar. Diapure derajate ngaceblek kok dadak nyilih Kyai Nenggala arep ngopo? Kakang Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipun utus dening Kyai Semar. Lan kula caosi priksa Kakang Semar nembe anyadong kanugrahane Hyang Mahanasa. Mongko sekawit pisanggering Anantasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngambil sekar Wijaya Kusuma. Ngono, inggih. Lah terus kembang kok paringke kula paringaken mergi menawi boten Antasena ngamuk. Tumunten kabari ingkang kula tampi Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darmakusuma. Tiga pusaka menika dados syarat selana tumurun kanugrahan. Ingkang angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala ki tememplek. Tememplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa bae. Menawi ngaten Kakang Prabu ngedharaku wonten Karang Kadempel. Piye? Kakang Prabu ngedharaku wonten ing Karang Kadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Kakang Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Kakang Prabu. Yo, ayo aku manut karo
kumulung yuk kumulung mangung sireng soto Kurawa kambahungke Kakang Semar kula Den apa pancen kepara nyata ature anakku Ndrepsila Geni Wisanggeni kawan apa dene Antasena leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil kembang Wijaya Kesuma iya Kakang Kakang Semar apa bener kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjung Ana mboten geseh kula sing dawuh kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada Kakang Semar apa kepara nyata leres Ndara Antarja to iya lah pun di pusaka Nenggala yen ora saka kareping Baladewa pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa mong sekedap kok niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil aja nganti gotang kaya ngeten iki Ndara Baladewa matur sembah nuwun pun disuwuk saderenge kula dodok. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paling sasmita kalawan ingkang abdi pun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mbrenjani menapa sing didhawuhke kalipun Semar Badrana iki. Kelak tadet sayuran sak nginggiling karang kadempel. Tumunten mendung angen danu satemah peteng dedep. Karang kadempel dumadakan ana kirat ingkang nganyigar punang mendung biar padhang trawangan sumunar jumlorot saking dirgantara tumedhake wayu katentreman mapan wonten ing karang kadempel andayani tentreming negari Ngamarta Mandura miwah Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga